JTV pojok kampung. Pojok kampung. Niki bakule. Audio A E A E. Kalau Boro JTV sama. Wes bakul mine horeg. Oke. Gorok. Niki Hachiro sing senior niki nggih. Oh, nggih. Horeg, Bos. Ya horeg. Niki sing mulai jingi wau dalu nggih niki. Nggih niki sing maksud wau dalu jingi. Ora kober ngejer. Modal mana. Kalau mari rotot, kalau misalnya tuh. Insya Allah itu dia. Ono boding. Keom ready. Ngetes ilmu jarene.